Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa. Derek-derek sedaya sing tak maksud agama iku saka menungso. Iku ngene, maksudnya iku ngene lho. Duduk kok istilah agama dalam ilmu nang agama, spiritual nang agama, hakikate agama iki duduk sing tak arani iku lho. Dadi aku enggak maksud kok hakikat agama iki mang, ilmu saka agama iki mang berasal tekan menungso enggak. Sing tak maksud agama saka menungso iku agama, aturan-aturan agama gitu lho, sing nyiptakno menungso. Kan agama itu kan luas lho. Agama itu nek dijabarno kan luas. Ombo, ana tradisi, ana budaya, terus ana tradisi budaya, terus apa adat istiadat kan iku budaya iku mangkan budaya saka ning agama. Nah, jadi budaya, tradisi, adat istiadat kabeh iki mang bentuk ajaran ning agama iku mang lho. Nah, mulane iku mang sing tak maksud ajaran dalam beragama iki sing nyiptakno menungso. Nah, menungso iki mang sing diarani menungso sing nyiptakno agama iki ya para nabi. Para nabi diwehi amanah oleh kaweruh marang Gusti Kang Maha Suci, akhire oleh kaweruh saka Gusti Kang Maha Suci iku mang dadi ajaran yang agama iku mang kan ngoten lho. Dadi ajaran agama iku tak maksud ngono. Terus mari ngono Dur ya. Mungkin panjenengan iku nganggepe ya agama saka Gusti Allah iku ya ono bener. Bener anjene. Bener anjene bener. Agama saka Gusti Allah iku bener. Ilmune sing dimaksud iku ilmu agamane Dur. Agama kan ana rasa welas asih, rasa cinta kasih terhadap sesama. Nah, rasa-rasa ini kan rasa sifat-sifatnya Gusti Allah. Lah sifatnya Gusti Allah iki mang sing wis dipelajari karo para nabi biyen, akhirnya koyo dirangkum lah para nabi ndadekno agama iku mang. Mergo kan budaya, tradisi, adat istiadat sing nang agama, aturan-aturan agama iki mang kan yo onone nang donya sih Dulur. Onone kan nang alam donya. Iki kan cara ngono gambarane alam padang kan aturan. Iku kan gambarane alam padang. Alam padang ono aturan, ono budaya, ono tradisi kan gambarane alam padang. Ora mungkin ning alam kelanggengan ono kaya ngono ku. Wong jenenge alam kelanggengan, alam langgeng, alam bebas. Ngono lho. Mulane iku menungso iki mang nyiptakno agama iku mang dengan berbagai aturan-aturan. Orang mungkin lah Gusti Allah itu duduk menungso kan, Gusti Allah duduk nabi, Gusti Allah duduk malaikat. Gusti Allah itu duduk apa-apa kan, gak kena digambar. Menungso gak iso ngarani apa-apa. Gusti Kang Maha menghidupi, ya cuma iku mang tok sifat-sifatnya Tuhan, sifat-sifatnya Gusti. Sing maha menghidupi, sing maha welas asih, sing maha pemurah, sing maha apa ae lah. Ana ning Gusti Pangeran kabeh. Ya ora mungkin kan Gusti Allah ku nggawe tradisi, nggawe budaya, nggawe apa ya? Nggawe aturan-aturan juga mungkin. Iku ngono kabeh hake menungso kabeh. Iku mang kuasane menungso kabeh ngono. Nah, lan niku wis dadi iki mungkin dadekno kesalahpahaman lah. Mungkin aku karo panjenengan sedaya wis aku ya nampa kawruhane panjenengan, tukar pendapatnya panjenengan tak tampa, tak dadekno ilmuku. Saiki aku ya matur suwun kangge panjenengan sedaya. Mungkin salah paham iki aja sampai ndadekno permusuhan ngono, aja ndadekno perdebatan. Ya debat gak apa-apa, iku penting. Lho ngene iku jenenge debat. Nah, tapi kan akhirnya meluruskan, saling melengkapi. Ngoten. Mboten napa Dulur. Niku pun biasa namine menungso nggih ya. Kudu saling ngilingno, aja sok paling bener. Aku gak ngrumangsa bener.
aku gak rumangsa bener. Tapi aku ya butuh ngritik, aku dikritik ya aku butuh ngekek saran mana kan. Akhirnya kan ketemu tuh. Oh, ternyata sampean salah paham ambek aku. Makanya aku tak jelasno ngene kan ngono tuh. Kan penak seduluran kan penak kan ngoten. Nggih pun matur nuwun sing sanget nggih. Sampun ngritik napa sing kula wejang niki, sing kula jabaraken niki. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged memahami di ajaran sing sebener-bener matuk kanggo awak dhewe urip ning alam donya sampai besok-besok menuju ning alam kelanggengan. Nggih pun, nyampun sak menten mawon kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.